Aku lek baratus ini jan beh koyo ngene lho jan. Lek Mas ganteng Kakang Prabu Gimbal iki jan beuh mari adus iki jan kerene kayak ngene. Tapi ngene iki Mas yo ganteng kayak ngene. Bingung malam minggu iki ate nandi. Jan wis ora ana tujuan. Ngene iki menurute para sampean-sampean penake nandi malam minggu ngene iki. Iki aku wis baratus mari macak-macak ngono wis pokoke wis siap ready lah iki mari macak mari sembarang. Pokoke wis wangi kabeh san. Iki wis garek budale tok. Tapi ngene iki yo bingung aku. Penake nandi iki yo. Info malam minggu penake nandi? Tolong dijawab ya. Penake dolen nandi?